Lah wong tak kandhane ngono ku lho wong ketok lho. Nek kala bae kok. Oh, pian nuku ndek omah. Lah, tapi lak kula-kula kan sampean biyen niku kok sik. Lah, ben ku tukune ndek omah ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Om Soleh Opesia. Wih, Nek. Nanti. Mana tak telo nih? Kira-kira telo mana? Telo ini. Telo ini. Telo ini. Ngono iki blonjo kenang kulupan biasa wonten nang ngene Mas. Telo ni biasa wonten ta? Telo biasa wonten ta? Telo mboten beto. Oh niki wae mboten beto. Rambangnya tas kula iki sih anyar. Heeh, kelasan. Tapi gak popo gak. Apa masih ada ini? Ini di kantor. Ini pitung ewu ambek 2500 sama setengah. Cuman mau mek iku iwak gendokan kan, Mak. Heeh. Apa? Ya gak popo. Kok gak tepi yang ya. Lah wong tak kandhane ngono ku lho wong ketok lho anu. Kok oh pian nuku ndek omah. Tapi laku-laku lan sampean biyen iku kok sik. Lah ben ku tukune ndek omah ngene lho.
Lah iku kok menendang. Kok malah lapar. Ayo nang omah kok dijogo. Nggih mriki ya. Lah iku diteriko wong lho tuwek-tuwek ngene iki lho guake lho. Loh, oh, ini biasanya disaditen peken ah, lek enteloni ngeten iki. Nggih. Lah aku tuku ndek mak mesti tak tolo. Oh. Iya, mak itu kabeh. Heeh, 2 kilo tar dulu. Tak dilingan. Iki sejati wong. Tapi itu gale telo. Ada telo iki. Lakar. Tapi yo saking kebetulan lemak kan. Iki kebetulan gede. Oh, ya napa dibuntel lu, Mas? Kayak dibuntel unde-unde. Oh, ae mak mesti. Lah engko lek ketimbang digrisikan, lah wingi iki kan rici ka. Telone sejian ya, Nan. Iki telo krimu, iki telo dampet. Langsung lah, Kang. Lanjut ah. Lah, oh, niki nggih Beijing dipetoten peken ngeten iki. Oh, iki teri tiyang, tuwek-tuwek ngeten lek ngelongi. Wah, nggih nggih. Nah, anu sing tuwa-tuwa dikatut nambe. Katut paling gua nang mriki, matur nuwun. Monggo pinarak teng griya-riya. Heeh. Ki anak ya. Nggih. Sing gak ada iku sesuk sak iki. Heeh. Sing kena wedok. Oh, iki lah, iki lah nang. Lala. Kok gak wakno nurun-nurun ora dijuku-juku. Ya beda lah ae, ben oleh nang. Yo sama sing foto. Foto. Ya sing perlu dhisik nah, dhisik nah. Wis tak dhisik. Wis ana gak dicukup. Sawinge tenan teko mindari ku 2 kilo. Eh. Oh, wis ayo. Oh, nggih. Eh sampun. Nggih, nggih, matur nuwun. Duh, lha iki sapa? Apa? Mudagangan. Dagangan.